Mrikat lampahing rata tanpantara. Prapteng sukuning arga kang tumingal. Ong ong. Diram kang tumingal dendeng saingga praja. Ong dereng ngantos paripurna samimbal wacana. Kasaring mlajar-mlajar nengki Bambang Swatama mangkono pangodas maraning diya sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun. Swatama Bambang Swatama wonten timbalan ing dawuh ingkang sekawit kowe nderekake marang jengkaring Bapa Durna nggone wis semago bakal gawe pati ning para Pandhawa ewadene kowe dina iki sowan katon kembeng-kembeng netramu ngemu waspa eneng apa Swatama sepinten kalepatanipun ngabdipun Swatama kula tadhah wadana sinuwun nalika semanten kula nderekaken Kanjeng Rama tumunten Kanjeng Rama damel karti sambika supados saged mrinah pejahipun para Pandhawa sarana sesinglon nata Ndarawati tegesipun salin wujud dados nata Ndarawati nalika semanten meh kemawon damel gegering para Pandhawa nanging krana pakartinipun inggih menika anak-anak Pandhawa lancur-lancur Pandhawa Punantarja kaliyan Punantasena wekasan ngaturaken ketiwasan sinuwun tiyang sepuh kula kadenangan anggenipun wujud nata Ndarawati dipun pulasara dening Punantasena wekasan babar wujud Begawan Durna mboten kendel anggenipun mulasara sakmangke tiyang sepuh kula duka kados pundi kawontenanipun kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Gusti kula. Nek eneng ngatur kaya ngenten iki kula tak takon karo sampeyan kula kudu percaya karo sapa sampeyan ngandhakake yen to Begawan Durna klakon mateni para Pandhawa ning Satama tawang-tawang tangis matur kaliyan pun Duryudana nek Begawan Durna dicekel anak-anak Pandhawa dadi pesakitan diajar mrono mrene sampeyan wau ngucap pripun nek ucape Patih Sengkuni ora nyata pangkat patih ajeng mang balekke kalih kula. Saniki sampeyan ajeng ngomong napa? Sampeyan ajeng ngomong apa? Mencap-mencep wong gerang ora nyata. Aman, nuwun sewu lho. Panjenengan menika tiyang sepuh. Wong tuwa menika nek omong mbok ya nganggo tatanan. Nek omong aja mung waton omong, ning omonga nganggo waton. Menawi kados mengaten menika lajeng sinten ingkang kedah dipun lepataken? Nek kaya ngene iki sapa sing arep diluputke? Kyai Prabu Duryudana kodheng penggalihe. Mbok menawi mangke duka amargi ngega dhateng aturipun Paman Sengkuni ingkang nalika semanten ngaturaken Begawan Durna iso mateni para Pandhawa ning nyatane Swatama tawang-tawang tangis sowan nek Begawan Durna kecekel dening anak-anak Pandhawa. Inggih. Lajeng kados pundi nggih kula kedah kados pundi? Kula mboten ajeng melu-melu. Sampeyan nek nyuwun tulung karo kula, kula ora arep nulungi karo sampeyan, mangrasake dhewe lelakon iki sampeyan. Kados pundi paman? Lagu malah paman Patih Sengkuni ingkang dados tuk sumbering perkaris. Ora usah kuwatir. Wong gleleng iki nek ora kaya Sengkuni ngene iki ora gleleng. Panjenengan anggenipun goroh sampun kadenangan. Aku iki konangan goroh iki wis bola-bali. Nyatane ya ora apa-apa. Ning aja mbok sebut Patih Sengkuni nek ora iso gawe kisruh jagat Ngastina. Ora ga iso gawe kisruh jagat Pandhawa, gedene ora iso gawe kisruh jagat gedhe iki. Kartomarma kepareng paduka. Tontonen le, nek ora percaya karo makmu cilik iki tontonen kridaning Patih Sengkuni le nggunake utek, le nggunake akal pikir nang kene iki. Contonen ya Ngger Kartomarma. Kula ingkang sowan sinuwun. Sinengkang walik sandang godhek wok simbar jojo, godhek wok simbar jojo. Wong walang mentis nyugeng sir. Kula ingkang sowan. Ayo. Nuwun sewu kula ingkang sowan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun mangke riyin. Panjenengan ngendika sinuwun menika klentu, kula sanes Nalindra Ngastina. Lho, sinten? Kula Patih Ngastina, Patih Sengkuni. Sinuwun Ngastina sampun jengkar saking Datulaya. Wah, ladalah. Panjenengan sinten? Kula wingking saking negeri Terbelo Suket. Yesus mestani dateng kula Prabu Lokayanti. Prabu Lokayanti. Nggih, nggih. Lah panjenengan wonten wigatos menapa kok rawuh wonten negari Ngastina? Lah cariyosipun mekaten. Kula menika nembe dipun tampi dados siswanipun Begawan Durna. Nalika semanten dipun janjekaken dinten menika kula badhe nampi sakathahe ngaji Jaya Kawijayan. Tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung badhe kaparingaken dhateng kula. Ning nyatanipun sareng kula sowan dhateng Sukalima suwung ngendikanipun para cantrik Begawan Durna sowan teng Ngastina. Kadreng raos kula anggen kula selak kepengin nampi ngelmu-ngelmu Jaya Kawijayan kula susul teng Ngastina. Lah kok tinemune sakmenika malah mboten wonten mriki. Begawan Durna menika nuwun sewu, saged pinanggih panjenengan menapa mboten menika dereng kantenan. Lho, sebabipun? Sebabipun dinten sakmenika Begawan Durna dipun bondo dening anak-anak Pandhawa. Mangriyin. Guru kula dipun bondo dening anak-anak Pandhawa menika lepatipun guru kula mapan wonten ing pundi? Begawan Durna nyagahi mejahi para Pandhawa nanging kadenangan dening anak-anak Pandhawa wekasan sakmangke dados pesakitan dipun ajar dening anak-anak Pandhawa. Mangriyin. Pandhawa kok ajeng dipateni kali Begawan Durna menika lepatipun menapa? Mboten lepat, mboten klentu merga Pandhawa nika mungsuhe Kurawa. Kurawa kalih Begawan Durna menika menapanipun? Kurawa menika siswanipun Begawan Durna. Guru kok ngewangi siswane mateni marang mungsuhe sak pepadane menika cara pundi? Kula mboten ngerti. Wah, kleru leh ku ndaftarke. Wah, lha brosure Paguron Sukalima Fakultas Jaya Kawijayan. Lan sak piturutipun mila kula lajeng dados siswanipun Begawan Durna. Ning tremune jebul Durna menika nuwun sewu, watake angkara budine candala. Wah, untung rung sida ketemu. Nek wis ketemu karo piyaine Begawan Durna aku wis entuk ngelmu Jaya Kawijayan, mesti ora ana nyatane merga guruku pakartine sang isoring dramaan mateni karo Pandhawa mongko Pandhawa ora luput. Menika pakarti mboten sae. Inggih, monggo anggenipun badhe menggalih monggo. Ning nek panjenengan mireng sumbare anak-anak Pandhawa niku teng ati marai lara. Sumbare pripun? Karo ngantemi Begawan Durna. Ayo sambata kowe. Arep kowe gurune wong tuaku, arep kowe gurune Kurawa, ning nek pakartimu sak ngisoring dlamaan ngene iki kowe arep ngopo? Kowe tak jotosi nganti sak matimu. Durna nangis. Nangis ya men iku dirasake. Pakartine dhewe ya dirasak-rasake dhewe. Malah Antasena ngenten iki. Ayo, jare kowe duwe murid anyar sing jeneng Lokayanti. Menungsane kon tekan kene jejegane raine. Ngonten niku. Lho. Niku sing ngomong sinten? Sing ngomong Antasena. Panjenengan mireng piyambak krungu dhewe, yakin sumpah. Kula mboten ngapusi. Nutuki Durna karo ayo omongno muridmu sing pirang-pirang. Aku ngerti nek kowe bar nampa murid saka Terbela Suket jenenge Lokayanti. Dapure kaya ngapa? Kon tekan kene kon ngewangi karo kowe. Wah, jejekane sirahe Lokayanti. Muni ngoten niku. Wah, perkara dudu perkara Durna, ning perkara arep jejeki rupane Lokayanti. Piye? Pinter ta aku? Wah, paman menika senengane adu kono adu kene. Lho, kuwi keahlian kowe. Aku nek ora ngono ki uripku godhang. Wis, ora usah dadak kowe mikir sing werna-werna. Golek tromos. Nggih. Isih ana jarang sing panas aku tak sangu kopi karo kloso, nggelar kloso, ngunjuk kopi karo ndelok wong gelut. Nggih, ngestakaken dawuh. Tontonan asik lho ngger kuwi. Ayo mangkat, monggo kula dherekaken. Ratu Gustine juragane ngundang tagak bilang gendacap gendacap. Wonten dawuh Gok Nun, aku ora sida suwita karo Durna. Lah pripun? Durna iki wong jahat. Durna iki wong elek. Durna iki pendhita sing angkara murka. Sebabe dina iki Durna kecekel anak-anak Pandhawa. Gok wo lung. He? Durna kecekel anak-anak Pandhawa. Alhamdulillah. Ya syukur ya ngundhuh wae ing pakarti kok ya. Lah iya, lah sebabe Durna dikongkon mateni Pandhawa. Ning ora iso malah kecekel anak-anak Pandhawa. Lah kok sampean kok gedabikan niku pripun? Enten napa? Ajeng tindak pundi lan kersane pripun kok ngawe toga kok buantere ora jamak. Gok, aku arep golek Antasena. Lho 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 lho. La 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 la. Sebabe napa kok golek Antasena? Eneng sing ngandhake karo aku. Antasena ngajar karo Begawan Durna. Antasena nutuki Begawan Durna karo muni ngene iki. Ayo kandhakno muridmu sing anyar jenenge Lokayanti Nalindra Terbela Suket, tak jejekane sirahe. Ngono kuwi kok. Aku Prabu Lokayanti dikilani karo jenenge Antasena. Mangke riyin. Niku sing kandha sapa? Sing kandha Patih Ngastina, Patih Sengkuni. Sampeyan percaya? Percaya. Lah Bilung kasih tahu. Iya. Nuwun sewu nggih sinuwun. Heeh. Sengkuni niku nuwun sewu. Nek carane wong ngarani lambene niku kaya jeplakan tikus. Ngoten. Landhep tur niyang. Sapa sing kejeplak cangkeme Sengkuni mesti infeksi. Dadi jalaran patine nek wis mati Sengkuni seneng. Nika niku rajaning wong licik, rajane wong akalukile elek. Pikirane niku saben dina mung ngedu karo sak pepadane ngaurip niku Sengkuni. Arep tuwa ning menungsa ora tatanan nika. Sengkuni nika. Nggih. Mula sampeyan nek percaya karo omongane Sengkuni niku padha karo sampeyan niku mlebu teng juranging kasangsaran. Mula saniki rasa gagas perkara Antasena le ngunekke sampeyan arep dijejeki mestakane mboten sah digagas. Niku mung didu karo Patih Sengkuni. Nek sampeyan gagas upama ketemu karo Antasena, sampeyan ora bakal iso mateni Antasena. Lho, sebabe niku satriya ampuhe kegila-gila. Niku titah ndugal kuwarisan kinayoman dening para dewa katresnane para Jawata. Niku Antasena. Sampeyan maju golek Antasena, ketemu Antasena, perang kalih Antasena. Tak itungi ngangge jam kula sing anyar niki. Kula detiki. 30 detik sampeyan ora sirna margalayu, berarti sampeyan wong pengpengan. Lho, kok ngilani karo aku? Mboten ngilani, saestu. Kula wis ngetutke raja kaya sampeyan niku akeh banget. Mati kabeh. Mungsuh Antasena, liya-liyane ya mati kabeh. Mungsuh Gatotkaca ya mati. Mungsuh Antarja, rajane ya mati. Mungsuh Sencaki, rajane ya mati. Lah niki sampeyan ajeng methuke Antasena. Niki sampeyan klebu raja sing 3445. Bakale tekaning pati. Kula nandhar atur kula mboten sanggugu omongane Sengkuni awi wangsul terus teng omah ngaso dahar dang goreng. Kalih ngunjuk wedang uwuh niku malah temonjo nyetel uler kambang. Niku nek daratur kula ngoten mawon. Gok nun. Lung nan. Ning aku wis kebacut mangkel. Wah, ayo siki lho. Angel dielekke. Angel, ya wis ben nengke wae. Wis ora apa-apa engko golek juragan liya meneh. Lho, kok golek juragan liya iki ngomong sampeyan mengke ngayel musuh Antasena, mati pun, yakin sumpah mati. Mboten golek guyon iki saestu. Mergo Antasena niku nuwun sewu. Nuwun sewu lho niki piyayi sing embane kaya ora iso dipidak wewayangane. Ampuhe tenanan. Anak Werkudara sing nomer keri dhewe. Nomer pira? 3. Ibune jenenge Urang Ayu. Antasena iki, Antasena niku, Antasena niku. Monggo jarene teng riku anak-anak Pandhawa nutuki Begawan Durna. Berarti kakangne ana kabeh. Kakangne Antasena sapa? Kakangne Antasena niku sing barep dhewe jenenge Antarja. Niku ya mesti ana, niku ya ampuh. Mbahne dewane ula. Lho, wah, mbahne Antarja ki dewane ula, dewane ula. Sampeyan musuh Antarja, Antarja kalah, lapor mbahne, mbahne dawuh ula sak donya ngeroyok sampeyan. Ora ta ya. Kapok ora kowe. Sampeyan lenggan parani ula. Sampeyan maem parani ula. Sampeyan bubuk parani ula. Wis ana nding ya? Urung. Oh, urung ya para berarti parani ula. Monggo ulane werna-werna tur wernane dhewe-dhewe. Bisane ya dhewe-dhewe. Dah grama lare angon demung macan demung pelok ora ana anu demung kebo bandotan macan sing gawat dhewe niku ula sendok. Wah niku gawat tenan niku. Asli kula raga niku kei sego goreng ya entek, kei bakmi ya entek. Wah saya nek ana jodone ula porok. Wah le ngiris cepet banget. Wong ula kok padake sendok lho. Nyata gak senengane ora. Sing nomor loro jenenge Gatotkaca. Niku ampuh-ampuhe menungsa. Merga niku dudu menungsa ning robot. Lho. Robot, robot. Pancen diblebet kulit menungsa ning jeroane wesi kabeh babaran kayiwangan. Tau tate dijedi teng kawah Candramawa. Candra Dimuka. Heeh, Candra Dimuka. Kabeh awake diganti wesi, sirahe diganti wesi, mripate diganti Suryakanca, untune gotri, oh, lengene linggis, drijine gunting, wetenge drim, bokonge ceret, uyuhe wedang kopi. Ya ha ha. Wong lho. Aku ya terus-terusan kaya. Kene iki le ngarang angel e. Niku tenan. Mboten ngapusi niku asli sumpah. Oh, tenan. Mongko sing dincer sirah. Gatotkaca nek wis mabur nganggo caping gunung, caping Basunanda, caping Basunanda kalih kotang. Garwaca nggo kotang lho. Heeh. Jenenge sapa? Ayo dibaleni-baleni. Yo. Ndak ora kompak, ora kompak ora. Nganggo caping Basunanda, kotang Prastiwi. Aku ora ngerti jenenge lho, Gok. Kotang Antrakusuma, Antrakusuma. Kotang Antrakusuma. Telumpah madu kacerma. Cerma plencung. Cerma pemilu. Niku iki di nek wis matek aji Narakantaka, wah, epek-epeke murup kaya geni nika. Sampeyan candak sirahe cek diremet krep ngono prul modar. Modar tenan. Cekel sirahe cek diremet tek pletek pletek. Niki ilat niku melet. Mata niku metu. Matane sapa? Matamu kuwi. Wong cangkeme ora. Aku ya mung jenahke kok ya. Wah. Ning aku wis kebacut lara atiku. Nggih, nek pun kebacut lara atine nggih gek menyang. Pethuke Antasena kula tak tata-tata golek ambulan. Lho. Nggo ngopo? Nggo gotong sampean niku. Nek men digotong ya abot kok ya. Mengke kula goleke tuli luli. Berita lelayu Lokayanti meninggal dunia. Dapure ora. Ngembe karo aku. Goleki ya, Kok. Nggih, nggih, monggo mawon. Ning kula isih elek-elek lho, ora peduli. Arep jejeki mestakane Lokayanti aku Nalendra ora tau nemambu penantang, ditantang karo Antasena. Monggo mawon kula dherekke sinuwun. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya om Purnanggana magawe gelarira wang wang om kok nun eneng wong iki ngadeg ana ngarep aku mripate mandeng tanpa kedhep. Lho. Wah, dhuwur sirahe duwe uci-uci. Piye lho? Duduwi wae. Sampeyan wau goleki sinten? Goleki Antasena. Lah niki piyayine pun teng ngarep sampeyan. Lho. Iki Antasena kok? Nggih. Wah, edan. Wah, dedeg piadeke sembada. Sapa kowe? Lho lho. Ora basa. Wong sampeyan ora basa kok kono kon basa. Sampeyan ora basa kono ya ora basa kok ya ngono kuwi kari tata kramane kok. Sapa iki? Nalendra ing Trebala suket Prabu Lokayanti. Lho. Kok nggawa tikus wirok semono gedhene? Lho niku mboten tikus wirok, Den. Wong. Lho, kowe iki rak togo kae to? Nggih. Bilung ndi? Siap, Bos. Rene. Hati-hati lho, lho. Mati aku, Kak. Nun sewu kula mboten napa-napa kok. Rene yo. Rene. Nggih. Nek ora mboten dinapa-napake to? Ora rene yo. Bismillah. Ngopo ya? Engko nek mates ngono modar tenan aku. Tangane gedhene semono-mono ya. Nggo rokok urung? Dereng. Nek ming trimo 76 yo. Satria kok sasane 76. Matur nuwun nggih. Iya. Sapa iki? Anu juragan kula. Oh. Ngopo? Goleki sampean. Arep apa? Duka ajeng ngajar sampean apa pripun? Lho, lah salahku apa? Lah wong sabrang niku ora salah ora kleru anggere ana masalah terus bres-bres-bres. Pun pateni mawon ndak kesuwen. Iku anggepe ora. Anu mboten ding ah kleru aku. Malah kon mateni ora. Bilung ki menungso ora tatanan kita iki tak gaji per bulan. Ning kok blas ora ngajeni karo aku. Ha wong kleru le omong kaya kayane iki mboten wonten sampean e. Antasena, piye? Ngono ya ngono ning aja ngono. Niki maksude pripun? Lho, tegese ngajar Begawan Durna ning aja ngrasani karo aku. Ora usah nantang karo aku ora apik to, kok dadak nyebut jenenge Lokayanti. Kowe ngandhake. Kowe mala Begawan Durna terus kowe ngomong karo Begawan Durna, "Ayo kandhakno muridku sing jeneng Lokayanti." Tak jejekane raine. Kowe iki jane iki wong ngerti tata krama ora? Tepung wae urung arep jejeki raine Prabu Lokayanti. Oh, ya wis tak akoni wae. Takoni arep apa? Kowe Lokayanti siswane Durna. Iya. Kae, Durna wak cukur gundul. Tak ajar karo kakangku. Kowe murite to? Aku murite. Malah kene nek njaluk tak ajar sisan. Lah, rak tenan to, Gok? Nun. Tegese bener. Bener pancen Antasena iki nyumbari karo aku. Nggih pun riku. Ya lung yo. Ya. Mulih ngegrab ya, Gak? Yo. Cah padake cah tipis ya, Gak. Ha iya. Ora ngenteni ratu gustine awake dhewe. Kae iki cetha mati, rasa dinteni iki adek golek angkutan pulang. Golek juragan liyane. Lah iya ya wis yo. Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Parat. Kongas. Adigang, adigung, adiguna. Gembelo siramu gleleng pacamu. Aku ora iso ngalahke Antasena, bumi langit tangkep. Ayo. Ana apa Dimas? Kok ana wong bengok-bengok, ana raja. Nendi? Tak pendem sisan. Apa iki apa? Heeh. Mbok ya dinehi watu nggo tenger. Engko nek sanak sedulure goleki, wis ben ora bakal ana sing goleki. Wong bature wis do wis ngegreb bali kok. Sapa? Togok karo Bilung. Wis do ngegreb bali. Ah, Durna nendi, Kang? Tok culke nendi? Tak taleni karo wit. Aduh. Aduh tiru wong semut aku. Antarja edan naleni wong tuwa ning nggon semut kaya ngene aduh. Yang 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 yang. Ngandel ora. Wis tekan nge yo Kang, bapak doyak yo yo iki.